Diluk. Aku arep ngomong. Ngomong apa? Kaengko tasmu nggone bapak, jare bapak nagalendang dijupo ape didol. Apa ya payu kuwi lho sempak barang kathok jerone kasempak bolong kathok bolong. Utang sing beane iki lho tak kandhani beak sing nang jero tas kuwi beane rupane sing siji taline kutang. Ireng sing siji taline kutang rupane biru. Apa ya apa ana sing tongko? Jono anggo lap-lap lumayan. Terus kuwi Kan anggo lap-lap meja. terus kuwi klambi kuwi batak nggo konser dangdut acara Mas Tapal. Klambi kuwi lo ngeper-ngeper barang. Lha lha apa mbok kok bajal sapa sing gelem nuku? Gelem nggo pelaris centelno ngene iki. Gue tulisannya bandrole salmon. Payu ah. Payu ah. Masa? Ya, Masa payu? payu. Kagak ya bolo ya. Lu gawe jimat. Jimat. Jadi kan dinggo jimat dicandalke nang dhuwur ngene nggo pelaris. Ya tapi ku lo sing pake mantu. Ya mah apa diambung. Lah nek wis dituku ngono kae biasane dimbus-mbus dhisik. Lu jarine teman-teman jare nggo tolak balak. Ya. Aku gak Iki salah. dinteni gale gage-gage tak kira wis OTW jebule malah jelat. Tenan lho iki serius di. Kita dinteni bapak. Masa hasil dibelak-belake mau digebuah apa ora genah kejutan go sampean. Dadi mulai-mulai gak gontang. Cara mangkat ki nggo sak. Iya gawane melon ora. Lah napa sing apa ya aku gendeng apa ya gendeng nana digawan-gawani berarti bapakmu ki ya ana acarane kok menggo-menggo aku disangoni basal ngono. Balik gawa sak kuwi lho tukune nggo ngono ku ki lho luwih sak. Lah kan nanggo sak iso gua ada melon. Ya wes tak ada beras Belas jajan beras. Mo, Ya gas. beras Apa sing berapa aja oke. Tak delno melonmu. Monggo sing badhe tumbas melon silakan merapat di endi iki? Deresan godong. Deresan godong aku waktu sekarang juga. Entuk. Teman-teman, itu sampai kalah dengan kekompakan kita cukup 4 mawar karo tap-tap layar wae ben rungkat sebelah. Yo. Tak iso nek. 1 kilo berapa Mbak Sal melonnya, Mbak Cintaku? Mbak Kisah, thank you. No. 4 orang mawar yang berbeda. Melonnya sekilo piro kur? Murah meriah, pokoknya merapat, sayang. Nah, kok nak ditukai paus kependirmu wek gunda melon gelem. Ya ngono ya kena. Domno wong lewat ya. Ya. Kok jangan-jangan kok ngedumno sampean malah. Iya, kok isi kulkasku ya sing gak ono isine. Ya. Ya iya. Kamu buruan siap-siap. Kayak gowo tas, gowo sak. Kok mulai-mulai tak gawani melon, tapi si rodok bucek-bucek ya.
Sing elek-elek. Yo. Lho. Kerjaku nang mamu aku kerjakan. Iya ora apa-apa, gawane rada bosok-bosok titik ngono to. Aku isi kulkasku ya, mek keinginan sing akeh ya. Ya teman-teman setuju nggak? Sebelah dikasih rada bucek-bucek titik ngono kan lho. Aku Ya. tak rono ya. Ya gendang OTW, aja ngomong ngono rono. Kamu tuh udah janji harus ditepati. Makanya tasmu carry. Aku kaget ngedunit lho tas Budiman sapa? Oh iya. Bapak beno kene karepe. Ditenono angger gale rendang rene. Tak dol tasin. Ya ndak lala ngomong ini kasih yang bagus om kok tak TF. Loh, aja lali nggo pete jare. Kok pete duit entek bono. Duit entek dinggo kowe kok. Ngawan. Yo kan saya janji sampean jare sampean apa kayak Mbak Hidayah asli. Wah Mbak Hidayah iki ngamuk Mbak Hidayah iki. Mbak Hidayah. Duit entek go nyawar disar-sarna Sultan kias go nak entuk paus kok kena go tuku pete pakne Pak Ayang kur pete. Teman-teman, eksekusi jangan sampai kita kalah teman-teman ya. Jadi yang dimana kameranya ngeblur ampur dikarenakan kalah. Ini kalau menang tidak ngeblur. Aku berarti persiapan ya. Mbak Haji asli Solo. Kan Iya. tutupmu jam piro Siap, dodolan? Oke siap-siap toh. Tutupmu dodolane jam piro? Dalam? Tutupnya jam pinten sayangku, tutupnya dodolan. Ya nunggu nak sampean morone bapak aku mulai toh. Ya aku kok dodolanmu tak Karena sampai. karena masku. Oke ya. Oke Rono. Sekarang OTW? Demi kamu, ah. Hah? Demi kamu. Nenek seandainya aku gak marah sing teko ibuku piye? Ya ora apa-apa toh. Tenan? Sing teko ya kudune kamu dan ibumu. Nah ibuku tok karo Mbak Wong Siti emak iki tok, ben roh rene. Ibuku Kamu karo sudah Mbak Siti berjanji tok, itu harus piye? ditepati. Nah ibuku tok karo Mbak Siti tok piye? Ya seharusnya ya kamu, ya ibumu, ya Mbak Siti, ya Di Alif, ya. Oke, gas, aja alih barang, oke gas. Saya tak teleponnya saya. Oke, gaskan. Gaskan. Lah Ya. makane ku ya. Cek bareng asar sih. Gas, wong anu ya gas. Jangan lupa hubungi Ayang Kurpite. Diomongi kok Ayang Kurpite Bunda Sal gaweni tak tukokno melon sing api-api nggo ngisi kulkas. Oke, lho, A1 melone to ya. Tak glondong isi regane piro? Dalam? Tak glondong isine piro? Lho, dalam Tak glondong regane piro sayang? sak glodong. Ah, Ya berbeda-beda ditimbang sekilo 11.000. Kalau paling ya ana sing 30.000, ana sing 40.000, ana sing 35 ngono kuwi. 30.000 entuk ah. Entuk ah. 30.000 entuk seglondong. Iya. Masalah murah. Lah piye? Rencekan lho. Idola apa toh, guys? Idola apa kok? Karo yang kurpite kowe gak setuju. Karo sebelah kono gak setuju. Lah terus anakku mbok kon model piye ngono? Obahku ya serba salah. Ngono. Tandeni. Mana? Kok Kok
Kamu diseneni ya? Jadi meni lu gatelan kateran karo kurpite ya sing sebelah kono ya. Ya iya di komen ini. Anu kowe apa ya diarepe wong kono sugih ngono jane. Pokoknya panggah keliru ya. Panggah salah ya. Nah, kowe ngarani kaceran. Apakah kamu sayang padaku? Pokoknya jan mau berarti sayang tenan wi. Kamu sayang aku enggak? Menurutmu? Sayang. Menurutku sayang banget ya. Kenapa sayang banget? Dari Kediri sampai ke Purwodadi. Terima kasih untuk Ayang Kurpite ya. Ye. Yang terpenting kan sudah selamat sampai rumah. Iya, sampai rumah toh aku yo ora bayar. Terus mana aku pun dijak jalan-jalan dijak amperno aku dikei madang. Jajan. Dan aku sangat berterima kasih sekeluarga. Kemarin aku di tempatnya jenengan, masya Allah, nongkono sosis, enak nugget, enak ayam, enak telur, enak sayur bayam, enak sambal tomat. Sambal tomat kok sambal terong kayak? Sambal terong, enak pete, enak kerupuk, masya Allah.